Purba risang mara bengrat sumeblak sorote Hyang Pratangga Pati sonare ginapit gunung temah temlawung sorot lembayung sumamburat lerebang socaning angga rapuh naratas sunaring Hyang Araka tinampi siraping paraja Ngastina marma datan muka kawis tinggal gilar-gilar ponang sirap labet mantulaken sorote Hyang Pratangga Pati kandha nyebut asmaning Gusti Ing Maha Welas kang sarata maha asih amarwani narep buka kandha nenggih negari pundhita ingkang kaeka adi dasa purwa eka marang Jawi Jati linuwih dasa 10 purwa kawiwitan sanadyan to kathah titahing Jawa tenging kaunggulan ngangkasa sinangga ing Paratiwi kapiteng samudra kathah ingkang sami anggana raras nanging datan katiga mlaring paraja Ngastina ya sinebut ing negara Gajah Oya ya winastan ing Liman Benawi patut minangka pambukaning carita labet ngupaya negari 100 tan antuk kalih 1000 tan jangkep sedasa basa negara kang panjang marang abunjung pasir bukir gemah ripah loh jinawi kerta tata turharjo panjang sayap di dawa pocapane punjung luhur kawibawane pasir samudra bukir gunung loh terus sangat sarwati nanduri jinawi murakan sarwatunuku gemah katondo para kawuling kang sami labadagang lelayaran arah hinten dalu wanglur selur datan wonten pedote labet tanana sang sayaning dedalan ari pajalma moncong ing samya gegriya wonten salebeting negari ketingal jejel habibet aben cukit tepung taribis papan biar temah urupak saking gemah rajaning paraja karta dene para kawuling karang kadusunan samya tentrem atine mungkul pangoleng tetanem sami ngoningon raja kaya kebo sapi pitik wen tanana cinancangan lamun to arah hina aglar ing panggonan parandene serap surya mulih marang kandhange dewi-dewi Raharja dintepi saking parang muka para mantri Bupati Samya Kuntap kautamane wicaksana limpating ngawruh utus marang pangembating paraja marma datan muka negara Ngastina kena den aran negara kang gedhe obore padang jakate dhuwur kuku sing adoh kelawan kuncarane awit kasembuh pangaribawane Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jaka Pitana ing wanci enjang Sang Nata miyos ing Stinggil sarimbit kelawan Brahmana ingkang sampun dungkap sabta hari tegese 7 dina minangka dadi dwija tegese gurune para Pandhawa tuwin para Kurawa ingkang apeparep penemban Begawan Jati sampurna marma datan muka para Pandhawa Kurawa ciklu ana ngarsaning Sang Miku Prabu Puntadewa Dyan Werkudara Harjuna
nang kula sedewa samantawis hari mapan oning Gajah Oyo Puruhita ana ngarsaning Sang Penemban Begawan Jati Sampurna mangkono datan antawis damugya kawijil pangandikane Sang Nata ingkang dereng kawiyos sing lisan kapurba risang morebeng arat ing sahanganing kandekanang nekanang sihing dasih